Kokon padang lesir Maring ngendi nyanyi Kawate pandor negara apa iya Wilujeng dalu Mbak Ciplek. Sugeng dalu Mas Bawor. Ora kok klambi oren rambuté ya oren-oren kaya Melu bae dadi ayu temen Ciplek. Oh, nek kula niku ayune awet. Awet. Dadi ora tau luntur. Kula tetep ayu nganggo apa-apa ya ayu. Mulane Bapak Yuli gelem nimbali kowe iki perkarane kowe iki jenengan ayu-ayu temenan, Blek. Jelas soal aku ora jer ora ndean pun jenengan pun ngerti ya, Mbok. Bapak Yuli niku karo nyong nggih tresnane setengah mati. Oh, apa temenan? Tresnane ki temenan. Ora percaya gare ditakoni wong gadar sing bayar jenengan iki. Oh ya takone kepriye Niku Pak ana Yuli. sejarah apa kepriye? Ada dong. Enggak, ceritane kepripun, Bu? Ceritane. Ceritane kula karo Pak Yuli niku mau-maune. Jane kula mbiyen arep biyen iki arep dijodohkena nyong karo Pak Yuli. Wah, apa iya lah? Nyong mbiyen arep dadi bojone Pak Yuli ora sida. Lah kena ngapura sih? Mergane beda keyakinan. Keyakinane. Keyakinan agama apa anu apa? Udu nyong yakin karena ora. Hitungane rika demen kana ora ya. Pingsan gawe. Dadine ya masa kon tepuk sebelah tangan. Ya iya. Ya. Ya agar sampean tuli ora oleh Pak Yuli kan kadang-kadang nyocok melas maring sampean. Ya iyalah. Patah hati lah ya. Patah hati. lah. Sampean tak golekna jodoh sing babek karo sampean. Pokoknya sepenayakan Tapi- paling ganteng. Iya. Tapi lanang lho. Ya jelas lanang lah masa wadon karo wadon kan. Tapi buruk aja banget, ana Bu. kekurangannya malah kudu Ora. kelebihan. Ada kelebihan banyak. Ini lelaki memang jadi tuntunan pemenan bagi semua perempuan. Wah. Lelaki idaman. Oh. Termasuk idolanya perempuan. Idolanya perempuan niku. Iya. Aku lah gelem lah poke ya beda setitik karo Mas Bima ora apa-apa Ya, wong sampean kena ora kesampean oleh Mas Bima ya kita golekna jodoh sing lebih Kang Bima. Ya iya masa kok nyong rebutan karo Mbak Arum. Ya, Ya, ya ora iyalah. dadi Ya lah. ora dadi ya iya. Iya. Ya iya. Ora kewes. Ya ora kemes lah. Ora kewes masa kon rebutan karo bocah cilik. Ya, iya. Ya nyong yang ngalah sing dua. Ya, iya, Jane betul. sih aslinya ya Mas Bima ya nu milih nyong mau. Iya. Kena iya pancen kok. Kena Ya, milih. Mas. Iya iya. Tapi kan ya ora apa-apa lah ya Mas. Ya, Mbok. Walaupun jauh di mata dekat di hati ya. Berarti mudel ya. Iya. Iya. Nggih. Tapi ngerti jodohmu? Jodone kula sinten? Sudar Nur Laila. Oke. Kene, Sudar dalam Nur saran Laila. munggah kemarin pandungan. Mangga. Ya, lelaki benar-benar jadi tuntunan masyarakat. Wajan. Aja mendem. Oh, memper. Ini Nah, dituntun. aja menyek kok kesetelur. Nah, kan serasi kalau sampean. Pancen pas banget Pak di sawang-sawang Jan. Pasangan Asli. ideal temenan. Ideal. Dasarnya Ciplek ya ayu, Mas Sudar yang ganteng. Ini benar-benar laki menjadi tuntunan Mbak Ciplek. Ya. Iya, nyong ora bisa
mengendi-endi karo kudune nuntun kiye terus. Jangan nuli jodokna ya ora pas banget lho. Tuntunan maksudnya kula niku lelaki yang menyontoi istrinya. Sing kira-kirane bener niku bojo ora bener dibeneraken. Ora nggo tuntunan nyomong di nuntun kiye lah. Ya nganane sih kon Tapi coba disawang Mas Utar kan kelihatan manis coba Blek. Kan jelonet, Bu. Delem. Coba di Chandra. Ya ampun pancen ganteng. Ganteng banget, Mas. Drijine mucuk keri Blek. Coba Endi? lihat. Iya, samparane nyupang gasir. Nah, Pangkekane nawon Nawon kemit. kemit. Wah, Oh, itepe ngolot cokro. ali sing ngetu. Idep keprimen dong anu mripatan ora ya lah idepe. Lah ya ana lho. Oh apa? Tetep ana idepe nggih. Iya, iya. Analisane Jajal takon nih, muka suaranya mesti merdu Blek. Nah, takone. Untune barang ya miji timun. Oh benar, iya. benar Tuh ya. ya timun bosok maksudnya. Mas Sudar. Pak. Malah kayak cempet Pak. Udah nang calon bojone kok kayak gue iki ngapa sih? Ana watuk barang Rika duwe watuk barang ya. Lah wong ngono lah duwe lah. Oh Rika wong Dar disawang ke Ciblek disawang. Bisa kok kepriwe lah. sisa mong. Yo gak nyelang matane selamat apa ya lah. Iya. Ya ora apa-apa arep ora nyawang sekan mripat sekan ati. Iya, betulnya kayak gue. Iya iya Mas Sudar. Andekan kamu berandekan ya Blek, kamu itu manten anyar sama Sudar, bulan madunya gimana Blek? Nah, primen. Ya bulan madunya di Bali aja. Di mana? Waduh, temen. Di Bali. Oh di Bali. Oh, Iya. berarti Bale. numpak pesawat ya. Siapa sih numpak pesawat arep ngapa? Lah jare maring balik. Bali, Bali. Ruang tamu. Ruang tamu. Watungane wong kere Rika. Nah iya, ya tuh di Bali sih gawa numpak pesawat gawa ki malah rekasa maning. Kok dicandela nang cepitir. Wong anu kaya ki ya angel, aginyo gawa dewek berkasa gawa wong ora genah. Aja medene lho. Ang Sudara. Aja meteni kayak gue ya. Senyum sing bener. Senyum dong dah Sudar, senyum. Orang usah dadak lambene dipingkem-pingkem. Dadakan gemagus temen lambene dipingkem-pingkem nak. Jelas. Oh jelas. Tapi niki gaul. Gaulnya kena apa Blek? Untune nganggo behel lho guys sirem. Pekel. Nganggo kawat niki kawatan wis tiengen dadi ireng. Mulane anggar nganggo behel ganti ya nek wis niengen. Mosese geri jan Kang Sudar. Pak. Nyong karo Rika nang kene. Nang kembaran kulon nggih. Wetan. Wetan kulon lah. Wong sing ngomong kulon kowe lah. Unyung jare Rika mau dikrisiki. Nang kembaran wetan nang Iya. daleme Bapak Juli. Bapak Juli sing nembe bae gawe lara putrane. Kok bisa gawe gawe lara? Ya iya mung diketok pucuke ora lara. Nyong si orang ngerasa kena. Pak kowe tau diketok Blek. Ya urung. Kang, Pak, Rika nang kene kawit mau apa? kawit sore. Kawit sore. Seneng ya mendarak nama kuku bayi Oh aja. jelas. Rika siki dadi lemu. Kaya mbiyen dong kelingan dong Rika sing ngetoprak. Ngetoprak mbiyen Rika lho. Mangane mung apa jajal? Sega jagung. Sego jagung, sambel, gesek. Ya. Siki barang melu Mas Dalang Kuku. Bayu Haji. Dalang super power terkenal sing lagi naik daun kaya ular. Ular. Ini temenan Blek. Iya. Kemarin lagi aku urung melu kiye dalang kuku. Mas Kuku. Aku jan ora duwe apa-apa ya. Iya iya. Apa-apa ora duwe. Bareng siki ya, Iya. bareng wis melu dalang kuku Blek. Jan alhamdulillah. Blas ora ana apa-apane. Jangan hilang-hilang nak. Oh. Lah kawit biyen kerja maring Mas Kuku lah sing nggo ngapa Rika? Kok malah belas ora ana apa-apane pada bae karo biyen.
Ana kabar anu maning blek. Apa? Anak kabar apa? Nek kowe kepengin kula nyong wingi ana kan ditaleni karo dalang kuku. Iya. Karep kata koperasi kena ya men meru lah. Iya. Terus Nyong kesemone maning dalange gampang. Nah, ning mengko nek nyong wis meru, gari bisu karo budek terus lumpuh kepriwe. suka mending picek ya. Si tayang ngomong, tayang ngomong, tayang melaku arep dituntun nang si tayang ngomong, tayang nembang ya. Mulane sering-seringa bojomu blek digamaring dokter, anjuran dokter, resep dokter kuwi kudu dilakoni. Dilakoni kowe Kang, Nggih. Kula wingi ya wis seksengi maring dokter. Iya. Ning kesasar dokter kewan. Turane kula ngeral ngeseng dokter, maring dokter maring suder lah sing di periksa apane. Gelem ganti mripat apa Rika? Mripat kucing. Malah main putih-putih tok apik. Gelem. Kowe kalau sama blek pengen apa? Nyong dewekan. Kowe dewekan. Iya. Nggih. Nang Alhamdulillah ge apa? Melu mangayu bagyo. Iya. Ajatane Bapak Yuli. Bapak Yuli sakeluarga. Iya. Jeng karo menyongsong HUT RI ke-72. Kemerdekaan kita ya. Biyen para pahlawan sing wis gugur dhewek gari nang kene kepenak mung gari nerusna ya iya. Ya iya kudune Para petani ya termasuknya pada berjuang blek pada bae blek. Lah keprimen sih? Petani berjuang Berjuang, nandur. Ya maksudnya nandur men supaya nek kepriwe carane men tandurane tukul wae pagralang blek nggonku ya blek. Iya. Wingi. Winginane ya wis suwe. Ana wong nandur wit gedang bareng tukul gedange gedene sekentong kelurahan. Wah. Kowe tanu umum. Ora nandur gedang tukule gedang sekentong nandur wit gedang Iya. ya bareng tukul gedange kuwi jan sekentong kelurahan blek. Masa sih? Ora gara-gara doleng anak. Kudune umume kan sekilan ya Kang Sudar nang apa kowe sekentong kelurahan. Jan sekentong kelurahan. Pancen iya bener angranu gedang tukule asale iki pupuk apa kowe pokoke petani ke apa nomor Berjuang siji, lawit nama witane lah. berjuang kan iya. Ora mung kaya kowe siki bayi wong meteng siki ya pokoke vitamine terus Ya. bae temenan gone nyong ana wong meteng metu bayi jebrol cangkeme selungan. Weh, kaya ngopo Sepira cangkeme bayi selungan ambane. Temenan. cangkeme bayi selongan. Iya. Ndak umpamane kencot kowe didulang karo apa? Blek? Karo kowe gedang sing sekentong kelurahan. Oh, Rika ya ora umum sih. Ya umum sing jenengane buat tanduran ya tukul ning ya umum kayak kue Ya, ora terusan warna-warna nyong tak takon Apa? Rika ngerti wedus Nang wedus ya, nang apa? wedus ngerti lah angger wedus manake jenenge apa cempek Ya. lah angger anak cempek jenengane apa ya ilmiah Ilmiah ya, angel ya. angger Anak. anak cempek jenengane Ya ora ana cepet manak lah. ya ora ngerti Ra anak cempe jenengane putuneng wedus. iya bener kowe nimbang sing tapian kandi. Kenapa rani nyawa gemblong? Ayune be kaya ki Pak Yuli be anger nyawang nyong nganti aduh jan. Ngap. Bocah kok nganti nyong kepengin. Ih, jan temenan pancen kowe pengawak asem blek. Asem apa? Temenan kali jan pengawak asem kali-kali pada kepengin. Lu ya iya. Wis temen ana sing kepengin awe duit. Jelas. Ana sing kepengin nanggap, ana sing kepengin jejeg barang. Kepengin jejak ya ora apa-apa. Senengane kok wong karo bojo iki sing setia. Nyontoke kaya Mas Kuku karo Mbak Rini. oh jelas Kayak setia tutut-tutut mari ngendi-ngendi bareng. Kayak Mas Bima karo Mbak Arum. Nyong kan
ngono iri kaya kue nyong karo Rika sing kaya kue. Iya, sing Lah kok kaya gue kebrung ketemune barang-arang. Ketemune gerenang panggung ya. Ini Mbak Arum karo Mbak Anu Ayu kon ngajak disebut ngene kaya ngapa ya. Mangga. Ha penyanyi nih jenengan ayu-ayu ya. Abang-abang, abang-abang. Rambutnya ya pada muruk. Pada terus minggu patah pak. Coba itu lihat aksesorisnya kan bagus sekali Mbak Deplik. Temenan, udah senang angger Mbak Arum niki uli nganggo aksesoris. Iya. Bro, saya Mbak Rini ki ora sayang uli nunggu bro. Niki juga anyar nggih. Maksudnya kene main temen kok lilit niku. Melu ya dus. Iya. Anggen niki Mbak Arum tunggale Mbak Ayu. Jan seragam. Iya. Yo ngangger teluan iki nek darani kayak apa? Trio buru-buru. Wah, dari yang trio buru-buru kayak apa cara ngerti Chandra antara Arum, Ayu karo Ciblak Tar. Chandra Kang. Angger kaya Ayu, Ciblak. Arum karo Ciblak. Ya. Kayak jane aman mana kayak trio nih kena angel ke sing siji sih ya. Angel nang apa ngger ngomong kepenak trio kok ditekan angel. Angger Ayu karo Arum kowe kena padahal angger diselani kowe iki angel trio apa kayak iki ngarani. Lah ya ora apa-apa, dhuwur-dhuwur, mandan cilik setitik ning kan paling ayu. Siapa sing paling ayu? Kulo. Rika. Udah takon kok. Kok gak jelas kok. Mereka Ciblek mangkat ya mesti ana pantura metu Bang Wajo. Ana revo-revo barang. Pokoknya nek ngundang Ciblek ke jan ora salah. Wong siji jan kaya wong sepasar rame banget. Kakek nonton Bintang Pantura ki mesti ki wong Kula nggih pancen. Wong sedulure kula melu dadi kula ya melu ndukung nek Mbak Susi nggih juara 2 Bintang Pantura. Rika ora melu ngana. Nyong wingi melu mikrofon pelunas utang. Tau ganjel truk Rika nang kana. Niate genar nggo tambah niki tapi ora sida. Oh, tapi nyatane pancen kayak udah digayung ya Blek ya. Pancen. Hebat lah. Napa ngger kerja pakai Express. Ekspresi joker. ekspresi. Nah gara-gara gue sih kita jajal sampean joget bae. Joget luar dan joget dalam. Ngene Bu. Oh, lan jenengan kok nantang nyong sih. Nah, Saya kan asli kemarin kan. Sejauh dari TMC Dar. Inilah kan penjoget ulung ya gitu. Inilah penjoget ulung papung. Nyong wis papung. Inilah Ciblek. Koplo Mas. Goblok. Ya joget luar. Iya. Ayo main joget-jogetan daripada joget beneran pikiran pusing tidak karuan lebih baik ya neng nonton Ciblek karena asik. Apik ya Pak ya. joget luar. Lagi ketek oh. Sekarang joget dalam. Oke. Koplo Mas. Foto moninet
Ciblek ndodok patoke suwek. Ya itu tuntak dulu. Malah kayak mau nganyang-nyangan nih gue nih kalah. Ya bakal kebelah kentut. Prepun sih. Lah joget dalam ya kayak kiye. Kan sing luar niki sing dalam kan ora diketokna jogetane tapi nang jero lho Mas. Dan sing nonton dadi melu ke gawang sing blek kok. Oh lah kayak ge tekan Jakarta kulo joget luar dalam berarti. Barangkali Bapak Dr. Andes Mulyadi mau Barangkali nyumbang lagu silakan mau mati bungon. Nggih, barangkali niku watu. Bapak Mulyadi mbok balik badhe minggah. Monggo Bapak Dr. Mulyadi. Bapak Mulyadi enggal niki dipun monggo Bapak Mulyadi Bapak Dokter Mulyadi monggo niki dipun Mulyadi monggo Bapak Mulyadi Pak Mulyadi matur nuwun. Sama-sama. Jajan tebarak blek. Bapak Mulyadi tebarak. Kula merinding angger dokter. Merinding kena apa? Bukti suntik. Lagi aku mumpung ngasih anak dokter gue diakal-akal main suter kira-kira nih matanya meru kepriwe carane resep anjuran dokter kepriwe main bisa nih matanya cemerlang ya gue. Sugeng dalu Bapak Dokter Mulyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu kula nyuwun niki bojone kula ben melek ampun pet seka kepripun. Gimen kayak kanca-kancane lah apa diganti anu kayak apa isi ya ora dir ya kena isi anu kecol salak ya ora apa-apa. Monggo Bapak mau menawi badhe ngaturaken. Ngerjakan lagu napa Pak Mul? Ngaten. Sederenge terusaken kula wonten amanah. Oh nggih. Saking Pak Bupati. Oh ya. Wau ketemu Bupati. Nggih, Bupati mau ramai kan nggih. Kan bunga. Nah, Perintah maring adudane. Kayak Pak Dokter diwai amplop. Loh, alhamdulillah keseneng teman diwai amplop. Amplop wis tunggal. Bar kowe srit maning. Urang siji maning. Maksudnya wah, tambah alhamdulillah ping pindho mbok nggih ngoten. Lah niki diperintah kon ngowahi kon maringaken Pak Dalang. wah, wah, kiye. Sing jenengane rezeki anak. Angger Pak Bupati mesti mari nyong aweh. Wah, mesti teng kula benggih. Iya. Nah, nggih tumbas susu. Ditentong kok bayar wayang. Mesti. Monggo. Pak Bupati kalau nyoge jan somet temenan nggih, nanggap kula niki bola-bali. Nggih. Titipaken ngene anake betul. Oh nggih, matur nuwun Pak, mugi-mugi lancar rezekinipun. Nggih, niki gandeng kula sinamane nggih gula sedaya. Ya ngono kepengin bosok wetenge. Boten. Kula tak adil. Iya. Jare nyambut gawe kudu adil. Ya iya wong karo ramane yang ngalah sedidik Ya Cek, anaknya kan isine ya mongko lho nang itu. Nggih, Lah saya bingung kan terus saya ini. Nggih. Lah mbok sinene endi? Lah Jinene ora usah wis bayaran, Pak lah. Nah, ngerti dene urung duwe ya pikir Bapak Mulyadi sing makili Bupati. Ya gue. tapi terus wau nggih enten SMS napa nggih wau Bapak? Pripun? Lah kayak pelawake urung sih. Ya bukan bejo ora ya ora apa-apa. Kan anggo tuku susu ngesuk. Susu apa rek susu apek? Suruh bupek. Monggo Bapak Dokter Mulyadi. Kersake lagu napa, Pak? berhubung kula
terima mandat nggih. Amanat nggih. Kalau tak cerita-ceritane napa sing biasanya di pencapaian pembangunan niku nggih. Nggih. Kula niki dadi dewan nggih, dewan bandingan niku pun 8 tahun langkung sedinten nggih. Wolung tahun dilantik luwih sedina. setiap 19 Agustus nggih. Dadi pun 8 tahun luwih sedinten nggih, langkung sedinten. Awal kula dari dewan niku APBD Purbalingga niku dereng wonten 1 triliun. Nggih. Meh 1 triliun gamane 1 triliun nggih. Terus sing nggih sing kangge nggaji pegawai niku 650 miliar. Rong per telon. Dadi sing nggo rakyat niku mung 350 miliar nggih. Niku nggih. Seniki 8 tahun, alhamdulillah 8 tahun kula dadi dewan. Seniki APBD Purbalingga niku sudah lebih dari 2 triliun. Oh. Aja tepuk tangan. Alhamdulillah. Sing ping kalih jatah untuk rakyat itu 48%, baru tercapai 1 kali ini. Nggih. Jadi praktis 1 triliun untuk rakyat. Nggih. 1 triliun untuk rakyat, duitnya kayak apa ya Blak? Las. Ada ikan di kayaknya. Kalau mau ke 8 tahun nggih, 8 tahun perkembangan Purbalingga. Luar biasa. Sing wone untuk rakyat setiap tahun 350 miliar, seniki 1 triliun. Nggih. Tepuk tangan Luar nggih. biasa tenan nggih. Hebat sekali Purbalingga, memang jos temenan lah. Kaping kalih nggih. Alhamdulillah minggu kepengker Pak Bupati ditimbali Pak Jokowi. Oh iya. Oh, Ngerti Pak Jokowi mboten? tos. Sinten jajal? Pak Presiden. Presiden. Diberi paringi dana sing mboten nonton teng APBN khusus untuk Purbalingga. Nah, Diparingi khusus. 350 miliar nggo mbangun bandara. Waduh. Berarti Purbalingga badhe wonten bandara. Nggih. Berarti tembusnya Tahun Cilacap. depan pasti mulai dikerjakan. Wow. Gue Blak. Wah, Mulane dadi wong Purbalingga bae, pembangunane jos. Iya arep aku lah Banyumas ya pada bae lah wong nyenyong sedulur Purbalingga nggih kathah. Ya iya. Nggih mungkin angger sidana pesawat teng mriki Purbalingga kula tak dadi ganjel. jadi ganjel. Dadi pramugarine. Nah, pramugari ku ya tiba regel nang dalan boran. Pramugari kayak gue sing arep nunggang pada metik lah. Darani tuyul sih. Saya wis go ganjel apa ya kenal gelem. Ya iyalah, terima apa? Nggih. Nggih. Monggo Pak menawi badhe ngersake lagu napa Pak? Nggih bener malih. Teng mriki kita wonten Pak Kades. Kebaran Wetan matur nuwun Pak Kades. Tunggal malih Kades Cilapar nggih. Pulang ngajeng teng Cilapar nggih Pak Kukuh. Nggih, Nah, bulan ngajeng niku Pak Kades teng tanggalipun mriki. kula mboten ngerti ning kayane nggih wonten kayane. Oh. Kula kagungane ku mboten apal. Sumangga Kang badhe mirsani. Pulang ngajeng teng Cilapar. Tanggalnya tanggal pinten niku Pak Tang Cilapar? Pinten nggih Pak? Tanggale pinten, Pak? 16. 16 September. Oh, September 16 nggih. September. Berarti dadi dangu. Oktober. Dadi dangu. Bulan Suro. Bulan Surah Suropongan. Nggih. Siap ya Nggih. Pak. Nggih tetep tidak mengubah tatanan wingi kula siang menyinggih pembangunan nggih setiap desa nggih. Ya. Ini wonten Pak Kades tak iki. Nek taun niki pembangunan zaman kemian kan liwat dewan liwat nopo nggih. Sing diperlukan maring desa. Tahun niki 850 nggih Pak Kades. 850 juta nggih. Tahun ngajeng tahun 2008 dipastikan lebih dari minimal 1 miliar untuk desa. Wah, jar. Hebat sekali untuk Hebat Purbalingga, luar biasa. Arep mau wong kene melu senang Mas Garden. Tapi pancen iya temenan kok Mbak Anu Ciblek. Ciblek, cinjengannya perkembangan Purbalingga itu luar biasa. Memang Oke. Pak Haji Tadi Matur itu nuwun, memang monggo. jos temenan. Nggih, sami-sami. Boten Nggih, malih, matur nuwun kali Bapak. sangat. Pak. Matur nuwun lah niki sing ora Nggih. ala nggih gelem iki cilik aja disawer. Angger cilik duitnya separo. Separuh ya nyati paro apa bisa semene diparo. Iya. Ora Alhamdulillah, matur nuwun. Iya. Matur nuwun Bapak Dokter Mulyadi nggih wajar.
Iya. Salaman. Oh, seneng kayak gue ya. Nggih. Kayak sekedar lagi ngapake umi. Lagi apa, Kang? Ora apa-apa wis. Mbak In, Mbak Santi, Mbak Ciblek. Endang barang tumut jenengan. Biyen awake cilik barang melu. Wow, siki melar. Rawa siki melar. Jamune. Jamune jan dadi pating penjoto. 3 hari. 1 hari 3 kali. Kayak petinju. Iya. Nanti gede banget lah jan temenan. Jangan bersyukur tumut mriki dadi lemu. Alhamdulillah nggih Mbak Ciplek. Iya, mbiyen mangane sate, sambel tege. Sambel tege. Siki mangane apa-apa ana, bakso ana, susu ana. Anane. Kepengin tuku lontong tuku. Wes pokoke tuku arem-arem ana. Apa mana? Apa-apa ana. Lah jan mbiyen jenengan. Kayak sutar kepriwe ke bojomu kayak galengkol. Ora. Kang, Apa? Endang nang kene kok malah maringan sih deleng apa? Carane Ora. arep njaluk disawer maning maring bapake. Ora aku kep takon balik kok bedane apa sih lontong karo arem-arem? Lha ya beda. Bedane apa, Black? Lho ya lontong arem-arem ya arem-arem, Mbok. Ya ora lah. Lah maksudnya Lontong kena lontong kuwi kena dawa, nek arem-arem ora mesti dawa. oh kayak gue. Jadi beda ya. Iya. Ya, beda dewek. Mbak Endang. Senengan nembang ke siji kana lho ditakoni, Mbak. Ayu banget. Kayak jenengane Mbak Santi. Mbak Santi, Santi Dia masih kuliah gadis. sini. Iya. Saking Kebumen. Kebumen, tesi sekolah. Tesi. Kelas pinten? Tesi kuliah. Kuliah tembun di Solo. Nggih. Mendet nopo? Apa Mendet Mbak karawitan. Maksudnya jurusannya nopo? Nggih karawitan. Oh karawitan berarti nggih niki nggih. Nggih. Pada karo nyong kula nggih teng Solo. Nggih. Kuliah. Iya. Kuliah. Kuliah. Jurusannya apa? Jurusannya Purwokerto Purbalingga. Calo. Dadi kernet. Iki maklar mobil iki. Dadi kernet. Biasanya wonten anu sederengipun Solo puntine nggih, Bu? Eh. Ya. Nggih. Ya. Orang Jawa orang lupa-lupa. Iya. Kula niku nggih saged tok. Nah, napa? Basa weton nggih saged. Wetan. Wetan weton. Weton, Mbok. Ya wetan kok. Lainje. Injih. Monggo Mbak Santi, wah panjenengan menika jan hasu sangat. Ayo, Oke rewo-rewo ya. rewo-rewo. Tapi memang Ciblek aromanya tuh kelihatan cantik sekali loh. Betul sekali. Malah kayak efek mentem di alam. Jari teh Ciblek main kok, Pak. Apik. Ning Ning ora mbane bokongnya digelemukna semending maning kaya main Blek. Nggih ngesuk tekan jil kae. Bona. Segi karepet dadi gedene, Bu. Dikarpet kayak gedong. Ya, Mbak Santi, Mbak Endang, Dan Mbak Ciblek, Mas Sudar tidak terasa sudah jam 3. Niki kelakone si Dawa, makan esuk kula jeng 12 wonten ing Banjarnegara. Goro-goro ditutup keripik gedang keripik telo Mas Sudar. Cici kedang watone rata, mbok menawi kula ngaturaken panglipur sak kanca Mas Gareng. Nggih. Kadang-kadang taklentune punyuwun pangapunten. Ngono mbok koyo ngomong Blek. kula nggih mbok kata lupute Mas Bawon. Nggih kula nyuwun pangapunten Mas Kuku. Kula matur nuwun sangat kali keluarga Bapak Yuli sing sampun kersa nimbali kula kentumut mriki bagi-bagi rezeki. Wah jan nggih matur nuwun sangat Mas. Nggih, sami-sami lepat pun Lepat papunten nggih Mbak Yo Ciblek. nggih.